Ayat langan karena gelar pandamun car mulat pacaring purnami ngingge gono ngingge gono Kulaten sang Nurpati Durma diwaningsun sidem awit nuwastu silap liwan jagat karo rasiran tondo kawisisaning bisana sana sinawung langen wilapa estu masih wastantun lampahing kudu jinantur tutur kadula tetilot tulat prilabding paradi winursita ngupama prangming niskara karna diwiwing jaman purwa ing suda traingkang dinawa dama pinardi taming lelata mangkya tekap wasanane gupita tanwur ing pralamban matumpa-tumpa marmani manggung panggeng panggunggung sang muring kota Anenggih negari pun dito ingin pinurweng carito sak mangke ingin kaiko adi doso purwo murwani tembung kawi boso iko marang sawiji adi lilih doso 10 purwarani kawitan notian gularing jagat mercopodo kathah titeng jawata ngasungga ing prati kasunganing akasa kagebeng ing mara kapeting samudra laya kathah ing samyanggana raras mila bebasan ngupaya negari sewu datan antuk sadosa satus datan bisa ngaturaken kekalih amung sajuga kang kinarya purwaning kandha anggih kocampuh pinangka adiatin garba gipita punika ta kagambaraken hadeking kraton ing garbo sumundu iya negari garbo sumundu yekti negari panjang punjung pasir ukir loh jinawi gemah ripah karto toto lan raharjo basa panjang marang toko capane punjung luhur kawi bawani pasir samudra ukir gunung kacina tata rengganing praja ngengkeraken rega ngajengaken samudra ngayunaken bandaran ageng basa loh jinawi loh tulus barang sarwa tinandur dadi jinawi merekang sarwa tinumbas payukang sarwa sinadi mapan siti ketumpangan warih menapa ing den tancepaken dadi taneman ing katon ijo royo-royo tuwuh angrembuka wawaniro mahanan murah buka miwah wastra nalika semana ana mbok randha dadapan ingeng gesangira nandhang kekirangan nanging dupi ndepel tepis iring praja dadi lan mulyaniro suprandene para kawula maksih demen ngadi endeng sesawangan apa ta pratandan kanan kiring ing bali wismoti naneman tetuan kang kinarya jejambi murih kasarasaning jiwa lan raga tetuan pinager pinacak suci awik ing pakirtianira pinaringan pepethetan segilimo sangajenganing pintu gapura pinaringan reca ingeng kaentho-entho
mewadek-adek sinung sastra dinten kamardikan. Sakinggiling gapura sinung reca kang kaentho-entho wujuding garuda. Sinung binika tunggal iko mengku suraos lan mawa pasmun. Murih saged gesang sumrambah datang benten-bentenaken sesamining dumadi. Basa gemah soripah. Gemah nyondro para langkuning dagar layaran langkude. Lur siang pantoro ranti datan wonten kendati. Lumat dosa benwarso. Parandini datan wonten nyipto pringgo benmargo miwah durga maningawan. Sakala bisa dadi sudagar ing sugih nyatane bisa yasa magdha magro-magro. Basa ripah pratandha para kawula samya cumanduk wonten wewengkon ing Praja. Kraton Garbo Sumundhu ketingal pasangan Wisma. Jejel Habibit aben cukit tepung taritis tumpang talang sambung blandar. Papan wiyar diri ketingal rupa. Basa karta pratandha tentreming para kawula samya ngingah raja kaya wangunira lembu maisa kuda ayam kambangan lan sak panunggalur iwin datan cinencang tuwin kinandhan yen to sing agelar mungging mangunan lamulatri wangsul dateng papan ro ketingal anggenira sowan-sowan. Basa tata pratandha tentreming para kawula samya antun runtut. Sayuk rukun hangangkat toto karyaning projo gesang toto titi tentrem ayomayem boso raharjo marmani bangkit sanggianing poro nayo kewartu ragedir paring sesuluh dateng poro kawlo babakan ulak lidaning poro among kismu among tani ingeng denwestani ponco pambudi doyo ponco ikulimu pambudi doyo mestani wiwit sangking pambling wiji pangu pokaraning tetaneman ngantos dumugi liling tirto. Sangking raharjani gari duro coro sino ajri marang wilalating Sri Nalindro. Dasaring kuno Sri Nalindro njunjung luhur kang catur prakoro darmo hito tanu hito sumo hito myang soro hito lampang pengadilan yonidaken dono wasiasat lirit datan hambau kapini pilih kasih marang sapodo podo. Wes kondang dumugi manca negari yen to kraton Garbo Sumundhu pinangka dadi panglebureng angkara murka. Para raja maraja tuwin ratu maratu ing tebih manglung celak samya tumuyuk. Menggaing toto gelar ngaturaken pisungsum nanging menggaing batos amung kayuyun marang puyaning kautaman. Sami wasrah bulu bektindang glondong pengarang-arang malah saben kala mangsane ngaturaken pundhutan ing ratu pening-pening raja peni guru bakal guru dadi setya lan widuri. Kocapo sakpunika Sri Nalendra lagya kemengan bodro Hirwana Badra iku Surya Hirwana Mendhung Pindha Surya Kalimangan Mendhung Penggali Rosang Nata Rem-reming Ndriya Katawengan Binawur Sang Hyang Wisesa Kawekas Kaspadaning Cipta Wit Labeting Bangsa Titah Sika Tandha Pamayang Jawa Tutuk Uni Tambuh Mrang Panguncanging Bathara Srulimut Kabiyataning Rucit Dadya Muhung Lumembak Piring Purabaning Sang Hyang Antaya Kocampo yento kacondro ning-ning kadiyo jaladri neng-neng kadiyo argo yento kacondro lenggah dalem kang sinuwun linemen kasur babut perang wedhai gandawidho jebat kasturi yang kang wangi-wangi kasliring samyono kongas gandel dumugi pangroan jayi ampilan dalem sang noto banyak jalan. Sawunggaling Ardawa Walika Kati Mas Bebek Mas Dwi Panggo Kang Sawarna
sinten to dosa namanira Sinalendra ing kraton Garba Sumundhu? Pranyata ngagung jejuluk Sang Prabu Garba Winata. Kocampung ing suwan wonten pagelaran ing kepareng Abiyantara. Legah wonten sak pengkerainu Sang Rata punikoto putra Adipati Anom ingga kekasih Raden Candra Kusuma ingga ngus kepareng rawuh legah jajar marang ingang sinuwun punikoto Nalindra ing Mandura jejuluk Prabu Baladewa ya Balarama ya Curiganata ya Resi Waneng Pinto ingus kepareng lenggah dangah-dangah pindha dumugo sinangling wis kondang tau tate dadi jagoning dewa tatkala mengsah naga runting Prabu Baladewa mengkerangken pendhita saka limo peparap sang tapa begawan begawan Durna ya begawan Kumbayana lenggah satoto jajal lenggah mang ingang sinuwun Mandura pendhita Durna mengkerangken wrangka dalem ing kraton Garba Sumundhu peparap Sarwapati Candrapati kathah ngisamya hanangkil kasambetan para nayaka praja Lurah Bekel Riyo Wadono jajar magangan mangalir dumugi panguruan mangilen dumugi wantilan mangetan dumugi munggangan saking kateng poro kawulung samyo hanangkil kadyon doyong-doyong pacak suci kayu arek ambla barli samudro tanpa tepi bebasani suwani poro kawulo tumpang dengkul paseban nadyan kathah ngisamyo hanangkil neng katon edilan peni suwani poro kawula awit den tata dening Sarwapati manika-nika mawarna-warna busananira ing saking saloka swasa kencana sorote pating karya pating paluncar angebai panangkilan candra ngelir pindah wana kang karembun mangsa kocapo poro kawulo samyo gantung sibu ngarswarso mio sing Sang Prabu sakwusnyo tanggaping sasmito sigro hangrasuk busono keprabut tino Sang Mandra Pindha Bathara Indra ngijawantah rewuh sing samekta semanten candraning kraton ing Garba Sumundhu ngangseking perwadya bolo tubi uningo Sri Landro Arso Mio Siniwoko sigro ngangsek anggino maraksuan kawistoro bodoling prajurit ing caos urma tambur yang selompret senjata geng yurambah kaping tigo katitik song-song gilap kaboyong minggah setinggil binatroto kraton Garba Sumundhu yang ngono konco maju Sang Nata wis miyos sinuka e kanca maju kanca jajari kanca nyembah Sang Nata wis lenggah siniwaka candra pindha gabah terinteri pindha pasiban kalebonamu kalebon parangmuka wis titiwanci Sri Nalendra sumedhar sabdo I konco maju, konco ngangsek, I konco duduk, konco maju, konco maju.
sak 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 cloro jlebur. Sasongko kangku menyar tanpa si
helap nengkang lermas muruping langit tekiwan sarwa manik wing nyosinau sasat lir sekar sinuji unggiwan sang garwo Prameswari sang noto garbo winoto alun toto lenggahiro Sri Noronoto yoto risedeng kang siniwaka moho prabu garbo winoto prastis teng dampar kencana Asri Rengganing Pusondo Kinun Trang Agun Trang Mas Retno Ya ya Yang Wisnu Badoro Sini Woyeng Tinjum Moyo Alun medaring Sabdo Sri Noronoto Miwang Sukmono ingkang luwih panulandhing sinunggih datan aurat mengkuto kakang Pantih Condro Panti ojo dadi kejoting pamikir jeneng sira ingsun timbali maju ana ngarsaning ingsun
Kakang, Kakang Panti Condro Panti. Nun kawan ting dahul timbalan dalem. Gusti Nata Agung rumetah dumateng ngabdi dalem kepatian. Sadèrèngipun Gusti Nata Agung nggih wonten dampar kencana. Miji dhateng pisuwanipun ngabdi kepatian. Wonten jawi sanget kupat watosi manah. Yen to kula ngibarataken pindha kambengan salomba. Tinandur wonten ngalun-alun tinempung samirana kumejet komitir acara awor maras. Ningali tatit boten surep sangkan gelap rawuh sing manah kula kados tinebang simolepat tinubruk ing wong tuna. Nanging sak samunipun Kanjeng Dewa Cilegah wonten dampar kencana miji dhateng pisuwanipun kabdi. Bilih tata titi tentrem manah kula kados Siram Tirta Wayu Sewindu kejugurukan kuwir kencana keblabaran samudra wadu. Mekaten Kanjeng Dewa Cilegah nun kejaisang menika nun kepareng. Kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten sing ngandhap padha mawantu-wantu kula nun iki Kanjeng Dewa Cilegah. Nun marmani jeneng sira aduh. Ingsun ceraki cerak ingsun wrangketake Kakang Pati. Kadiparan pawartani para kawula nggo menawa ana kawula kang kumewani bladak ilang sipat ilang kampuh jenggo mbudan datan porantu. Marata Kakang Candra Pati gagi matura kanthi prasaja upama tana ingsun pribadi kang bakal murba wasisa. Kakang Pati, Kakang Pati Candra Pati. Nyuwun-nyuwun jimat songsong ating para kawula disuwun sesembaripun tiyang sanegari. Engetipun ing abdi boten wonten medhaipun para kawula minggahipun para raja. Ingkang sami nglirwaken dawuh malah sedaya ketingal saeka abdi nyadhong dawuh putra Kanjeng Dewa Ji sami ngaturaken dedhak marang sedhisik wiyang glondhong anggaran. Kloro-kloro-kloro. Marem banget sakwise Kakang Candra Pati ngaturake kan kaya mengkono. Marata pakaryan sing kaya iku mau tindakno sak lawas-lawase. Awujung nganti pegating panuwun Kakang, Kakang Candra Pati. Nun. Ngestuaken dhawuh Kanjeng Dewa Ji lan matur sembah nuwun. Awis saking kekucak dalem Kanjeng Dewa Ji. Ing rumentah dhuwur tengah di dalem kepatian. Mengkono prayugakno jeneng sira ngadhep Kakang Pati sampun boten kirang prayugi kula noni. Kejawi sange menika nyun pangapunten sak sampunipun legah kanthi prayogi menika katitik dhateng agemanipun paduka menika nalindra sak sampunipun sinuwun lenggah kanthi prayogi nyun kepareng kula ngaken dhateng panjenengan kadang kula werda sak sampunipun lenggah nyun pangapunten manggih raharja kepareng ngrayi jengantika angaturaken pasegan sinang broto apucangan gambiranipun soto pambagiyo panakrami sak rawuhipun koko prabu nanging nyuwun pangapunten kepareng ngrayi badhe nila krama paduka menika sinuwun nalindra saking pundi lan sinten dados jejulukipun manggir arjo sinuwun. Tuh jagat dewa Bathara. Wah. Katedha Kalinggamurda sih pono kraminipun yayi ing rumentah dumateng raka para. Yen mengkaten kula matur dhateng panjenenganku Yayi Prabu. Kaluhuran Koko Prabu noni. Nampi pamujinipun Yayi Prabu lan pangestinipun para misepuh bilih praptanipun raka menika manggih arjo kejahi sang menika. Pudya pangastutinipun ing raka mugi konjuk Yayi wonten sang andhap padha mawantu-wantu. Iki kula tampi kula ketelaken wonten jeje kendelo sami samu lan sageta muwahana balaksana. Mekaten Yayi, Yayi Prabu. Sudi mestan dhateng kula. Kula menika nalindra mandura awon-awon ngasta
panguwaos piyambak wonten negari Mandura. Kulong jejuluk Prabu Baladewa nggih Balarama. Oh nggih. Kepareng kula nyuwun pirsa menapa menika leres ing kasebat kraton Garba Sumudu Paduka Yayi Prabu ing asta pusaring adil jejuluk Prabu Garbawinata. Mboten wonten alit kalih ageng tiga nggih namung setunggal menika kasebat kraton Garba Sumudu kula Garbawinata ing nyepeng panguwaos. Wah. Yen ngaten mboten lepat anggen kula prapta wonten setinggi binaturata kraton Garba Sumudu kaluhuran kula prapta. Lajeng kepareng ugi nderek pitepangan katitik dhateng agemanipun lenggah wonten pengkeran Paduka menika pendhita. Kepareng kula badhe nyuwun priksa pendhita saking pundi lan sinten dados peparapipun manggih harjo sak sampunipun lenggah kanthi prayogi. Oh glondok blukuduk manyar-manyar pegantil buntute kisah suwalu kimbul aliloko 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 lokomotif lokomotif yen mekanten kula matur kalian panjenengan nika anggir Prabu kaluhuran paman bapa sudi mestani datang kula kula menika pendhita saking pertapan Sukalima. Kula menika pun kajuwara bilih kula menika pendhita ing misuwur ngaten. Kula peparap Begawan Durna, nggih Resi Kumbayana. Menawi wonten dusun kula menika kondhangipun peparap Widianto. Oh nggih. Menika pendhita sak sampunipun kula menika gadah yuswa kawandasa langkung menika sampun pendhita ngaten. Pun kelampahi suci, pun kelampahi suci, pun mboten wungsal wangsil palakrama ngaten. Iyi. Menapa leres menika ing kasebat Kraton Garba Sumudu Paduka anak Prabu ingkang jejuluk Prabu Garbawinata. Leres paman. Menika kasebat Kraton Garba Sumudu kula Garbawinata ngasta panguwaos. Wah, yen mekaten mboten lepat anggen kula sowan wonten Kraton Garba Sumudu kaluhuran Bapa Pendhita Durna. Yoganing sun nggih Candra Kusuma lan Kakang Candrapanti ngaturna pambagya panakrami lan ngaturna pangabekti marang pepundhen sira ing nembe wae rawuh. Nggih. Keparenging putra badhe munggel pengendikan Kanjeng Rama, yeyuh tak keparengake. Kula mantur dhateng Sinuwun Mandura menika lajeng Siwa kapernah kadhang wreda pun Rama. Nggih, kepareng wa Mandura kula ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk won ngandhap padha. Menika sinten menika yoga kula Kakang Prabu Candra Kusuma putra Adipati Anom. Oh nggih nggih. Amit sewu nggih. Aku nungkak krama marang jeneng sira mboten dados menapa. Yo tak tampa pangabektimu ora liya budya pangastutipun wadagi tampan nggih. Candra Kusuma nuwun kapundi wonten saka dadosaken jimat rah daging kayuhanan lan saged tampa wana bawaleksana. Mengko nggih Candra Kusuma. Semanten ugi yang pendhita Durna kepareng kula ngaturaken pangabekti. Oh iya iya, kowe jenengmu sapa? Candra Kusuma. Iya iya tak tampa ya, Nger. Pangabekti marang wong tuwa budya pangastuti. Enggal tampanana. Nuwun kapundi menawi saka dadosaken jiman rah daging kayuhanan. Mengkono, Nger. Nggih, mengkono, Nger. Nger Candra Kusuma, kula Rama. Ya iki sing jejuluk Prabu Baladewa sing kondang kaunang-unang. Ampuhe kagila-gila mergo duwe pusaka Alugara, kondange duwe pusaka Nenggala, pusaka Kraton Mandura. Iyi. Menawi ingkang wingking menika kondangipun bojonipun Jaran Rama. Dos pundi, Ger? Kok ran-ran niki Sudiran mboten melu lho niki lho. Mboten gedaftar niki lho.
Ampun ngusulaken sudiran niki. Ijih, mboten dados menapa, mboten menapa-napa. Kula aturi sumene sak wetawis lenggah kanthi prayogi. Oh, nggih, sampun mboten kirang prayogi kula nono niki. Kejawi sangge menika kok Prabu sak sampunipun lenggah. Kanthi prayogi nyuwun pangapunten. Ngantos randhat anggen kula hanacaring rawuh duka kok Prabu Manduru. Nanging nyuwun pangapunten sanget jalaran ing rayi menika dereng nyugoto gambir empur sari tirta sarwi miraos. Nuwun keparenga badhe nyuwun piksa paduka kok Prabu Baladewa saking kraton Manduru. Keroyo-royo minggah stikli binaturoto kratur garbus mundu menggah wigatosipun menopo langit dados sedianipun penggalih menika menopo awit kejoting manakulo saksamunipun koko Prabu Manduru menika rawuh sajak anyolowanti yang ginipun prapto kulatir medar sabdu koko Prabu nyun pangapunten. Saestu kula nyun pangapunten dan damel kejoting penggalih yayi Prabu Sakadang. Mboten dados menapa kok. Praptanipun ingkang raka menika sepisan tinandhang ngaturaken pangabekti lan tuwi karaharjanipun yayi sak keluarga. Ih, mantur sembah nuwun kok Prabu. Angka kalih kula menika estunipun mboten saking kraton Manduro nanging kula menika kalebet pengayom negari Ngastina. Kula menika saking negari Ngastina. Daya-daya dumugi wonten kraton Garbo Sumbini menika dapur kautus kalian kadang kula Sinarawedi ing lenggah wonten kraton Ngastina. Ingkang jejeluk Prabu Duryudana menika kadang kula mudha. Awit nampi pamutrahipun ingkang putra putranipun Yai Joko Pitana ingkang kanthi asma pusaka Raden Sarjo Kusumo Lesmana Dakumara. Menika mutrah ing supados ngersaken putra putri dalem. Dados angin kula prapta menika badhe ngebun-nebun enjing jejawah sonten. Badhe nglamar putra putri dalem. Kondangipun putra putri dalem menika kondangipun putri Wahyuning katentreman. Ingkang sesilih Dinok Dewi Candrawati. Menapa leres? Iyi menika yoga kula kakang Prabu. Wah. Tiwas kepeneran ya. Pramila saking menika anggen kula prapta badhe nglamar putra putri dalem menawi wonten bebana menapa bebananipun menawi wonten pitumbasan menapa pitumbasanipun kedah mawi sarana bondo prabaya kula aturi ngendika kimawon dalaran negari Ngastina menika kondang yen to bir bondo Bandung Sentana kathah bondo donyanipun menawi namung ngersakaken bondo prabaya kula aturi gerubak kados kajeng ngangsu kados warih waton boten ngarani tumuring lintang kelawan rembulan ing raka badi minangkani menggah pitumbasipun pinanganten kula aturi penggali yai leng-leng ram yang ingkang driya liwang candra kata wengan sumuing tias lir kanturi dan limut kapiatane ngerucit rem-rem
dalem driya manawung keku wong ingkang wisisa lung gadung malengkung kanthi uping samirana tanono kang kuciwa memanisi nyun pangapunten koko prabu kulo mboten tumuli ngaturaken jawaban awit raos sing manah kulo menika kados tinoto king suwala dento suduk gunting tatu kalih sak sampunipun koko prabu manduro ngersaken yuga kulo pun candrawanti lho sebabipun menapa yai jalaran kathah para nalindra manca negari kathah para nayaka praja ing samya ngersaken yuga kula pun candrawanti kula ngibaratakan keraton ing garba sumunika menika bebasan jeblok mangsi udan layang nanging boten mangertos menggah wigatosipun lebeting manah yuga kula pun candrawanti kathah para penglamar sing sampun dipun duwa dipun tulak ndadosaken ling seming manah kula kula ngantos dados tiang sepuh nandang kewirangan awit saking sedyanipun yuga kula pun candrawanti tiang sepuh boten mangertos jagat dewa betul menapa kedah mawi pitumbasan boten mangertos koko prabu sakmenika ngaten kimawon ingkang naminipun tiyang jejodhoan nika mbok ijiya dipun jumbuhaken kalian perhitungan para kuno jaman para pinisepuh ing sampun swargi saben-saben mala kramaken putranipun menika kedah mawi pritangan kanthi sae ing supados benjang akhir tembinipun pinanganten kekalih menika saged lestari anggenipun bebrayat mboten manggih sambikala menapa kepareng kula badhe usul sekedhik mawon mboten sah kathah-kathah dalaran wong ngomong kuwi nek kokan malah nguyuk cok kleru rumaos kula wong sanika do pinter ngomong saya rombongan kula menika anggere mi batune anyar gambleh weh liyane mung dadi pendengar kaya ampe tas dicas rumah saku obat entek apa piye kok do omong wae kula atur ngendika bapak oh nggih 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 naminipun tiyang jejodhoan ger kula atur menggalih kula atur mawi pretangan jaman kina makina nenek moyang sampun swargi menika leres menggah pemanggihipun jalaran wong tiyang jejodhoan menika menawi boten ngagem pretangan menika kathah sambikalanipun tebih rejekinipun lan cepak yuswanipun ngaten naminipun tiyang jejodhoan menika ampun ngantos nilar paugeran antawisipun tiyang jejodhoan pun boten kenging mawi kiblat ngalor ngulon menika boten kenging utawi boten kenging malih jejodhoan kok oleh adu pojok upamane kene kok oleh pojok lor kulon gek mongko mung ngelet dalan setapak tegesipun menika namung ngeringkehaken lan nguwatosaken binjang bebrayanipun mesti boten sae boten prayogi jalaran menika tembung kasaripun cara kina tiba gotong mayit ngaten lan kedah nilar pretangan menggah weton pinanganten menika ampun ngantos tiba wage kalian paing
utawi legi kalian pon. Jalaran menika legi kalian pon niku kiblatipun kilen lan wetan. Wage lan paing menika lor lan kidul. Upami dipun jodohaken menika temtenipun benceng pemanggihipun boten tahu akur, malah padha pasulayan ngaten. Malah kepyoh ngaten. Menika geng menika mboten kenging dipun jodohaken jalaran menika watekipun naga kalian naga menawi dipun jodohaken malah sami cathek-cathekan ngaten. Lajeng wonten pritangan jaman kina. Kula sampun buka buku Jitapsara ngelmu sejati tiang cejujuan kok kedah mawi pritangan Hanacaraka. Dhata sawala padha jaya maga badanga. Iyih menika kula dereng mangertos malah kalresan gandeng paman Duno menika pinangka pendhita kepareng kula nyuwun wejanganipun tumrap pinanganten jalaran yuga kula menika dereng anglampahi prayogi kedah mawi pritangan ing setiti surti lan ngati-ati leres kedah mawi pritangan ngagem buku Jitapsara ngelmu sejati. Iyih menapa kepareng kula jelasaken menapa kepareng supados panjenengan pono anggenipun nampi. Iyih kula cajeng dawuh pendika ngaten nggih menawi manut dhateng pritangan buku kula Jitapsara menika tiyang jejulan kedah mawi pritangan Hanacaraka gek mongko putranipun naminipun pun Candrawati ateges huruf lan aksara Jawi ingkang sepisanan menika mawi Ca Candrawati. Ca menika Hanaca ateges siji loro telu menika tiba tiga amangke dipun gathukaken kalian huruf jawanipun pinanganten kakung upami mangke dipun jumlah ketemu di para lima kuwi turah siji ateges kundi rejeki nek turah loro kuwi tiba pangkat tiba telu kuwi tiba gedhong ateges sugih papat kuwi sengsara nek turah lima kuwi tiba mati menika sampun kepasang yogya ateges sampun keleresan putu kula pun sarjo kusumlaka menika dawahipun aksara menika sa sarjo kusuma ateges huripipun sa sa menika Hanacaraka menika dipun etang 1 2 3 4 5 Hanacaraka 1 2 3 4 5 Dhata sawala 1 2 3 4 5 padha jaya semanten ugi lingetanipun gangsal-gangsal. Gandenge tanganipun pun sarjo kepanggih. Dhatasa ateges menika 3. Gek Candrawati Ca nggih 3. 3 kalian 3 menika 6. Mbok tekan ngendi wae 6. 3 karo 3 ki tetep 6. Iki. Kuwi dipara 5 turahe 1 ateges tiba rejeki ngaten. Oh, sak menika sampun pono. Malah nembe menika kula angsal ngelmu wejangan pinanganten ing nginggal. Ah menika ngelmu anyar kok. Nembe kula catheti nembe mawon kok. Upami niku wonten rencang kula, sedulur kula naminipun upaminipun Wasiran upaminipun. Lingetang anggenipun ngetang. Dhata sawa ateges menika dhata sawa niku temu papat ngaten. Aryen jodhonipun naminipun sinten ngaten mawon? Upaminipun dilah naminipun jodhonipun Ida upaminipun. Iki tegese ha hi hida. Ha menika setunggal. Ha setunggal dipun jumlah kalian sekawan menika gangsal ateges tiba pati mula garwanipun Pak Wasiran menika sedo ngaten. Menika tiba pati ampun tiba bacot-bacote ngoten. Ha sak menika trimo ndudha timbang petungane kleru. Ha sing sae menika sak menika dalangipun temon sing sae.
Dhata sawa menika sekawan, bojonipun sakniki jenenge Sri Tegesa. So menika telu arep papat. Pitu, jubuk lima turah loro tiba pangkat. Ha niki mula sakniki dalange temon iki dadi wong kondang menika tiba pangkat ngeten. Oh nggih. Pangkatipun carane jenderal kuwi jenderal pedalangan. Mula nek nanggap aja murah-murah. Mega jenderaling para dalang. Pun paham nggih? Malah kula mboten ngertos niki asmanipun pinanganten kekalih mangetung piyambak nggih. Anggenipun ngitung menika kados ngeten menika nek tiba rejeki nggih bejane sampeyan tiba pegat sesuk nggih. Ampun nyalahke kula nggih. Wong kula namung maca buku Citapsara ngelmu sejati. Upaminipun kok dilalah pinanganten tiba pegat yo dadi rondo wong kula nggih saguh nampani ngeten. Ayo rondo-rondo sithik ku tombo anyang-anyangen to. Timbang dadi kawueng. Iji. Sampun pitados kalian ngelinginipun paman dulu. Nggih ketapi tados. Amene wiyaga kula niku nggih kanca-kanca dalang sedaya. Nanggenipun palakrama niku mung do ngawur bawar. Mulai le dadi dalang do angel le payu. Mergo le golek jodho ora nganggo perhitungan. Beda kalian kula rabu pisan dadi tiba rejeki. Kok sami yo gembujeng. Niku mung do meri kok le do guyu niku. Iji. Kamangka anggen kula prapta menika wau anggenipun nglamar menika nggih mawi pretangan anggen kula dugi mriki mawi dina pasaran ngoten. Nek mboten ngagem dina wah gagal mboten badhe saged mboyong putri. Oh ngoten niku. Anggenipun prapta kedah milih dinten nggih anggen kula milih dina anggenipun nglamar menika mawi dina menika. Ampun nek nglamar iku ampun dina Senin. Mergane Senen iki tegesipun Senen ana ngeten. Dadi wong rembukan dina Senen ka hawane mung damu wong bae. Apa-apa kleru apa-apa serba salah ngeten niku. Menawi anggenipun nglamar dinten Selasa. Selasa niku mboten sae jalaran Selasa menika selas-selane pengapesan ngeten. Dadi sok sapa rembukan dina Selasa ku mesti gagar wigar mboten angsal damel. Upami dintenipun rembagan nglamar dinten Rebo. Ah niku rada cocok Rebo niku tegesipun ketemu rembugane ngeten. Kok ya rada cocok, kok rada cocok. Nah nggih anggen mandura ketahipun meguru kalian kula. Nah saniki pendhita niku mboten namung pendhita biyen-biyen saiki sugih ngelmu e. Kok yo mengak dinyang wae. Iji. Kedaipun rembaganipun upami dinten Rebo menika sae. Mangke saged ketemu rembugane. Halajeng mangke dipun lajengaken sak sampunipun rembakan dinten Rebo mangke anggenipun ijab kok dinten Kemis. Bener niki Pak Tukiren anggenipun ngijabaken putrinipun dina Kemis bener banget. Mergo menika ketemunipun Ngemis. Oh, dereng ampun disurai riyen dereng kula jelaskan iki. Tegesipun Ngemis menika berdoa. Berdoa nyuwun kalian ingkang Maha Kuwaos. Anek jenenge wong berdoa niku jenenge Ngemis to, Mas. Ngemis kare sing kuwasa ngeten. Sedaya titah menika mestinipun berdoa. Nyuwun kalian ingkang kuwasa tegesipun Ngemis. Sedaya mawon mboten namung Pak Tukirin tok. Ayo to. Iya, Mas. Lajeng mangke dipun lajengaken wonten dinten Jumah. Dina Jumah menika tegesipun Jumah. Jumah iki tegese julumantana, telatenana, bar berdoa kudu telateni, ngoten. Lan telateni dimuwi nganggo salat limang wektu, mula Jumah do dina Jumahan, do nganggo Jumahan le salat. Pamardoro nggih cok Jumahan. Angge kula wong Islam kok raketan tekan rika nggih namung cok nginjen. Ning kula menyang.
Sak sampunipun nyuwun kalian bawa kuwaos dinten Kemis kalian jemaah mangke dinten setunipun dipun gemblengaken anggenipun rembakan. Jalaran dina Setu menika tegesipun santo saning panuwun. Satu huning panunan, satu hu santoso. Nah niku rak pun kepanggih to Setu. Setu niku satu hu ngoten. Kok ya rada cocok. Cocok karang pengalaman kok. Sekarang duit okeh ini gue mikir mana cerdas ya. Oh iya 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 mana yancar cara apa ini dices ya. Cara konco kula juga dilara omong ya. Lajeng dinten minggu ini pun nah sak sampun pun ngaten minggu ini pun dipun pahargya dipun sesaken togo teparo mula niki kajat menika anggenipun dinten minggu menika wah wayangan barang. Mula ketemu minggu tegesipun minggu menika minggu nani ngaten. Pramila saking menika anggenipun ndhawuhaken pinanganten menika sampun sae dinten minggu mangke minggu nani tumrap tiyang sepuh tangga teparo tumrap musolan bongsolan agami. Cocok cocok tepuk tangan tepuk tangan. Nah, sing tepuk tangan ki sing cetha nampa amplop. Nak liyane aras-arasen, oleh apa to mung ndelok wong gambleh ngono. Hihi. Aku malah nirokke. Kula sumanggaken, Ger, amrih prayoginipun ampun dipun caosaken putri panjenengan kula aturi nyaosaken yoga kula pun sarjok semua jalaran sarjok semua menika salah setunggalipun satrio ingeng cetha menika trah nalindra minjang akhir tembinipun dipun gadang dados ratu gumantinata sak lengsiripun angkir Duryudana sarjok semua dadi wong sugih dadi wong sugih sapa sing dadi jodhone sarjok semua dadi wong moncer. Ngoten ngoten. Dasaripun pun sarjoksa menika bocahipun lembah manah sopan santun andhap asor dateng sok sinten menika ngawon ngawon. Nggih namung cacatipun sekedhik ngoten, namung sekedhik mawon. Rada koyir. Oh, yo ngoten nggih nggih. Kula aturi menggali. Sedaya ingin dipun ngendiaken pamardul niku mboten lepat. Leres sedaya. Angge kan. Dolap kok aku iki. Tanpa dolap ora mlaku. Kelebu sing eneng barangane dolap kae. Oh iya iya iya. Nanging nyuwun pangapunten Koko Prambisa pamardul. Kulo tampi jih dereng nanging kersanipun Koko Prabu Panduro so pamaduro kulo duwo izih boten jalaran ingin badang lampai menika yugo kulo mindak mangki wonten tetembungan lidah sinambung mangki prayogi kulo badi ngaturi sowanipun yugo kulo pun Candrawanti ing supados matur piyambak wonten kersanipun Koko Prabu Panduro so pamaduro. Oh, yen mekaten kalresan. Supados dipun timbali mangarsa supados matur piyambak. Oh, nggih, leres menika. Tegese wong rembugan iki kudune padha dene anane empat mata pun ngantos. Gongkok muni sesele. Wong gong iki ditabuh dudu tak dandeng tengler. Kadi dudu tak dandeng kok sesele niku mboten mungkin. Prayogi kan putra pun Candrawati dipun timbali nggih. Mekanten paman dulu Gir Candra Kusuma kula rama Mbak Ayumu Candrawanti timbalono supaya ngabyantara iki ana penglamar. Oh ing istaken dawuh yen mekanten kepareng ing putra badi nimbali kakang Mbok Candrawanti sing ati-ati nggih. Sigro mangrangkiting nawang sesangka
Majarono jagat nyokang kinaryo momong sariro tunggal. Iko tunggal watak bumi kang gumingsir tumanduing rasa manuks maning driya manuks maning driya ang bracih nan yen tonalindra mangsa semedi sidem permanem dateng wonten benini walang alisi kandhek jroning wardaya ingkang sinu arsa nimbali keng putra Dewi Candrawanti nanging datan kanyono tri pandurat datan kawedaling sabdo tri wilangan telu pandurat pengedikan tiga nyiwat datan kawedaling lanti ono kanyut kang pinongkowarti kanyut ujari wong kecowarti ujari wong gantin yen kacarito kecot dering antos tu mancup ing sabto pratolo gantin dering katon abrit kesaru gegering joban iki kul campo utusan saking kayangan der silo geni kot sampo ingin marak suwan mingga setinggil binaturoto anenggih kilurah petruk kantong bolong utusan Raden Wisanggeni ugi utusanipun Dewi Dresanala apa dene Raden Antaséna kot sampo kilurah petruk kantong bolong nyerpepeh nyerpepeh ya soto amat arangan mingga setinggil konco piakno dayuh konco piakno tamu piak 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 piak